Ayo Mbak Tati karo Mbak Ayu jumeneng meneh. Ya. Loro. Ngaturake rujak jeruk ki Bapak karo Ibu Tumiyono isih kepareng mirsani streaming. Oh iya. Iya Mak iya. Ini loro kabeh. Jenengan tengah mriki, Mbah. Nah, iki. Nah, milih sing kiwa apa sing tengen? Ayo mangatus sing ora. Aduh. Gayane mangat gede terus ngedep loro kok ngleling. Oh, gede-gede. Halo yuk. Halo. Iya, Bare. Hah? Kok apa? Iya, Bare. Piye kabare? Oh, apik. Ya, dadah. Apa? Padha-padha. Oh. Piye? Hah? Apa, Pak? Ini ora terus. Apa, Pak? Nah, Piye njaluk apa? duet wong loro. Lah, terus jenengan ngapa? Ayo, angko nek telu dadi triet. Trio. Oh, trio ki bimbo. Duet ki sing didol sak gelas 500 kae duet. Kae dawet, Mas. Dawet ki sing wohe dipangan ireng ning Kae duet, Mas. duet ki sing dienggo renang kae. Hah? Kae oto, Mas. Oto ya apa? Otone cah cilik-cilik. Ha. Ya dibawani. Mangga. Ayo. Neno. Yo. Yuk ngapa nek ngono kuwi iki? Yuk ngapa nek ngono kuwi? Kur aksi saja kok. Oh, aksi. Ndak ada maksud apa-apa. Oke. Bojomu apa bojomu? Turu kata. Cak ngantukan. No ya apik nek libukan ya. Apike piye? Ngawur. Iya. Kamu Aku nirokke lambemu lho. Nyenengke. Wala. Iso kemitir. lambe kok kemitir. Hah? Menggema. Tan. Ngapa lho, Mbah? Aku ki ora Nek Mbak ngopo-ngopo Tatin kok. piye? Nek Mbak Tatin piye? Demes. Apane? Dadi ora ono. Iso ngapusi lho, Mbah. Kowe upama ning tengah sikep wong loro gepeng lho kowe. Heh? Gepeng. Tengah ngono sikep wong loro. Ora gepeng. Seneng aku malah. Ngapa? Heh? Aku iso nang tengah jemik ae. Piye? Lah saking tipise aku ki lho. Heeh. Tripek ora lho, gafalum. Ora lho, kok nek tak kekep kerise nyogok no. Ayo kuwi degayaku kur nang kono kuwi. Lah iki nyongat semene lho. Senajan cilik ning pusaka aja tok ino. Lah apa jenenge apa iki, Mbah? Kris, Kris apa? Kris Dayanti. bakaran. Uduan apa? Udu apa jenenge kae? Senggol modot to? Heh? Udu. Iki ora disenggol wae tetep ngono kuwi wis. Belane Kuwi lho. wis permanen diajem. Napa inggih Kang Mas? Ayo. Kula. Ya wis nek krungu. Gol-goli ya. Ya wis kaya. Aku tak meneng wis atok. Atok pepet loro ya karemu. Sing penting malam ini aku bahagia. Bahagia mergane apa? Kenapa? Ah loro ya, Mas. Oh. Nang omah siji angele ra elok-elok.
loro dede. Dede Mas. Dedenget. Apa wi? Gede-gede banget. Oh, dedenget. Apa? Ora apa-apa. Yo. Tan kandhatan sah Iki nacer raja iki nacer jaro kaya sesek rumah satu. napa anteng neng layah lambah kula Jawa Lomboke sapa? lombok bosok Lombok bosok mau ya, ora apa-apa ya, sok. Rawit ora suwe. ora suwe bapakne dole wis teko. Ayo joget ya.
dipocongke salah siji Mbak Ayu apa Mbak Tatin. Ya. Nggih Mbak Ayu mawon kula wau sampun nggih. Ki ana nawala meneh. Ning sajake lagi rawuh ki Mbah Gita iki sebabe Pripun? keluar Mbah Gita Mayudan keluarga Dam Truk Dik Heru nyuwun lagu Podang Kuning. Lha iya. Monggo wis bar lagi diaturake. Pokoke sing nyekar Mbak Tatin tercinta. Oh iya. Nyuwun. Wah, kabeh Mbak Jadi itu Tatin. uangnya buat siapa? Nya. Oke. Podang Kuning wis diaturake. Ya wis engko apa pleci coklat apa. Iya. Oh gagak hitam. Atau nggo apa to, Tin? Lah napa to, Mbak? Kok meri meneh? Ora meri nek kokean ki bojomu le bengep malah. Nyoranya tak kei. Wis nek kur lemek wis duwe. Aku kur naik kerdus. Kerdusnya bendina ya? Iya. Lah piye moh kerdus? Arep. Ya nya. Ndi to? Iki. Oh, tau nek kuwi. Lho, nyekeli duit iki lho. Ceng beda ya. Lah tak inceng duwite kok. Oh. Ya yuk. Ya, bapakne ya. Dehem sik yuk ben seger. Suarane Dem kok seger. ngono. Ya ya wis pancen bocah kok geleman dikon. Ngelmu iku kalah kone kanthi laku lekasela wan kas Tegese kas. tegese kas nyanto sani Eno. Satya Putya pangegese tur angkara sampun Mak. Ya, matur suwun. Napa jenengan? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh tak. Pun ya Mbak. Oh, ya ana hati-hati ya. Nggih.